Eh, laris manis. Iyo kowe. Babon kakang adik bapak tompo pokoknya musuh dhewe ya barongan nih. Terus kowe. Alhamdulillah kowe kakange ndak apa-apa. Nompo aku ciluru telu papat kena disambel jenggot. Tiba wis sore to. Lah kena iwak lele mancing keting. Abang bayi. Lah iki wak kaya ngono gedene. Iwak ndasmu kuwi kena lungko. Kok anggap iwak goblok. Tambahi. Abang bayi. Beh, iki mau dino apa to jane? Beh apa trae rezekiku tenan to, Mbah? Iki, Mbah. Lah iwak. Adek suarane kaya ngono to kuwi. Mancing kok iso sambat bae. Bae lho neng omah. Tambahin neh. Beh. Lah iki kok saya suwe kok saya gede iki jane iwak apa to iki, Mbah? Lah suara gleger kaya ngono kok. Dipancingi do renek iki. Iki jane swara apa kuwi mau? Oh alah. Iki jelas kelakuane kantong menyan kuwi. Tenang bloh. Kita bicarakan baik-baik. Kowe iki tak jiar-jiarne saya ndodro hae kowe iki, Lot. Lho wong mancing kok ngono iso mbok blek-bleki longko iki maksudmu piye? Glithakne tenan bloh. Menungso ora kena disanak ya kowe kuwi. Tak beri pelajaran kowe. Modar. Tangi bloh. Aja mati sik mbloh. Engko iwakmu renek sing mangan, ya. Mati matamu kuwi. Wong urip gernyang sarane wong ae kowe kuwi lho. Kowe mau tak plintengi ya ora ro to mbloh. Ya asline ro. Mengetok-etok. Lah ngono ora mbok jaluk plintengku. Ben kowe seneng. Padune kowe ra ro ae. Aku loro. Engko tak pijeti gelem ora. Wis basi. Iki lho boyokku lorone saiki. Iku aku gowo asik mbloh ning ngonamu tak pijeti. Kowe kok sembrono to mbloh. Tanggaku lho. Ngolahi wak kaya ngene. Disawayur sisuke lho wonge mati. Nek ngomong kuwi lho, mbok rasa ngedek-ngedeki. Mbok sumpah. Iki timbang terjadi sing ora-ora iwake tak rumatane ae. Lah engko nek kowe mati, aku cek suwi kok jareke. Beh, lah iwak kadung kaya ngene iki arep mbok rumati, Lot. Wis ora apa-apa lah. Gawanan ya rumatono. Aku sik wedi. Aku ya ora apa-apa to, Mbloh. Beh, iwak wis kadung entuk akeh malah. Jangkrik. Bola tuh malah ngedek-ngedeki ae. Terakhir rezeki wis diatur.
Loh, bola tok nguwacir balik. Aku kok ya rada wedi.